Anjir rata-rata sih hubungannya udah mater ya. Ada uang abang disayang, ada uang abang ditendang. Ada fulus, abang ku elus. Gak ada fulus, cinta ku hangus. Terbungkus kardus. Ada duit, abang ku kempet. Gak ada duit, aku lari terbirit-birit. Ada dolar, abang tidur di kamar. Gak ada dolar, abang tidur di latar. Ada duit, abang ku uwe-uwe. Gak ada duit, abang ku cute. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isone nek ra iso bisa isakno engko suwe-suwe iso. Ayo to sayang nyaut nglakoni apik sak isone nek ra iso bisa isakno engko suwe-suwe iso. Cocok karo jenenge menungso nek dimen-meno suwe-suwe dumunung iso. Sampeyan nglakoni salat 6 dilakoni salate ra khusyuk ya wis salat terus bi khusyuk-khusyukno engko suwe-suwe iso khusyuk. Wong sing sakniki salate saged khusyuk niku kawitane nggih mboten khusyuk tapi salat terus bi khusyuk-khusukno akhire iso khusyuk. Sampeyan apa salat kok ngenteni khusyuk akeh rasidone. Soale potonganmu ora tau khusyuk. Aja sampe sing ngomong. Mulane ora khusyuk yo wis nang salat, oleh takbir. Di khusyuk-khusukno. Ora apa-apa. Insyaallah kok suwe-suwe iso khusyuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampeyan nek apa sedekah nang ditokno ra ikhlas yo wis nang sedekah nyoh dineh nyoh ra ikhlas yo wis diikhlas-ikhlasno engko suwe-suwe iso rontase madu apa sedekah kok ngenteni ikhlas yakin rasido lagi ngerti set rapat ikhlas balik ra ikhlas yo wis nang sedekah. Makanya lek cara Anwar Zahid sedekah sing penting iki dudu ikhlas sing penting akeh ra ikhlas yo wis sing penting akeh timbangane ngaku ikhlas tapi ra tau sedekah. Sedekah nang saiki kula sering ngomong dibantah kiai sak Indonesia tak terima sedekah akeh senajan gak ikhlas luweh api timbang sedekah ikhlas mok saiki. Tak bareni aku siap dibantah kiai sak Indonesia. Sedekah akeh najan ra ikhlas luweh api timbangane sedekah ikhlas tapi mok saiki. Kene aku kok wani ngono-ngono soale menurut kula tandane wong ikhlas sedekahe akeh. Orang perhitungan wong sedekah kok saiki iki tandane ra ikhlas mergo kakean perhitungan. Lha nek ikhlas nyok ora usah perhitungan. Lah sampean nang donya ngamal kok ora perhitungan. So omben no akhirat sampean dilebokno swarga. Allah yo ora perhitungan. Mlebu swarga ora nganggo perhitungan. Kuwi diarani mlebu swarga bi ghairi hisab. Sopo sing dilebokno swarga tanpa hisab, tanpa perhitungan. Wong-wong sing nalika nang donya nek ngamal tanpa perhitungan kaya wong tasik madu. Makane ngapunten. Nek menurut kula sedekah niku mboten sak ikhlase, tapi sak pantese.
Saya ikhlasnya ambil tak sak pantes ini ku beda. Saya ikhlasnya ini ku saya ikhlasnya. Dan yang sak pantes ini ku sak pantes. Jadi saya ikhlasnya kalau sak pantes ini rapodo. Saya ikhlasnya ku saya ikhlasnya. Dan yang sak pantes ini sak pantes. Ini bu, nek saya ikhlasnya ini pokoknya ngetokno. Mbah pantes, mbah rapantes, pokoknya ngetokno. Kuwi jenenge sak ikhlase. Akeh ra pantese. Mbok saiki mbok akeh pokok ngetokno kuwi sak ikhlase. Tapi akeh saiki lan nek sak pantese disesuaikan dengan kemampuan. Eh nek wong sugih kuwi iso dakoh pantese yo sak mono kae. Kae soalé wong ora ono kene, sing ono kene ra ono sing sugih. Lah nek wong sedengan ya sak mene iki. Lah nek wong larat sak mono kuwi. Kuwi jenenge sak pantese. Lah nek sak ikhlase mbok pantes mbok ora pantes pokok ketokno, tapi akeh ora pantese. Wong kalung jedine padha rantene kapal. Mlaku sampe mbungkuk-mbungkuk. Nek wong ngemis ngono wong ngekeki 2000. Pantes napa mboten? Pantes napa mboten? Kenapa pantes suara mbok? Lapor ini. Halo. Kenapa pantes blas? Wong gelane kerobyo, ki wotenen rolas. Mlaku lembane tuwa, kering kering. Kering. Kami kota infak mau bangun ATP di Lung 5M. Pantes mboten? Ra pantes blas. Mahalatan rukun ya'rifu qadra nafsi. Uang kuwi ora bakal ciloko kapan ngerti dedet pawahane. Orang enggak akan celaka asal tahu kadar kemampuan dirinya. Ngono. Orang ira ciloko nek ngerti dedet pawahane. Nek pawahan banyak, ngetokno ndok sing gedhe, sapa ndok banyak. Pantes. Nek pawahan bebek, ngetokno ndok sedengan, sapa ndok bebek. Pantes. Lah nek pawahan empret, ngetok nondok ya sepada nondok kempret cili pantes nono banyak ngendok sepada nondok kempret ini banyak bento ya sabu uang kok banyak kok ngendok sampret kok banyak bento sadu sampe beteng ono kempret kok ditok soalnya ngetok sepada nondok kempret ya semua ngendok nondok sampai empret kodol empret yang ngomong-ngomongan seakan kami mbak sampai jahitan piro mbak aku jahitan limo deh mati aku mbak jahitan kupitu terus mbak apa mbak aku mau ngendok ini gak tak terus-terus ngisok dobel ngapun ten aku saya kita kor kalau nasib madu ini akan di pawaan banyak kalau pawaan empret akan banyak ayo kadang-kadang tatanan yang masyarakat ini berbeda. Oleh ono pembangunan masjid, pembangunan pondok, pembangunan TPQ, pembangunan madrasah. Ini sing dipeleter di kongkon ngendok, ini sing empret-empret. Sing ditarik urunan sampai bayar musiman, ini sing melarat-melarat. Ini sing banyak ini sing melarat di kon urunan tarian iuran urunan tarian iuran sing sugih sugih tokoh tokoh masyarakat ini ropat rapat ropat rapat rapat tuh ini yakin sing tepuk tangan impret kabel sempurna oleh dukungan orang impret kita sedoyo ngaji ngaji pokoknya ada pengajian bongkar rapaham yowes sing penting bongkar ngetekan doang wayai ngomong dong guyu melok guyu ngelek bareng guyu tak kok ini apa tau sing guyu rapaham yowes pokoknya ngaji
wajibmu kuwi ngaji ora wajib paham. Ngoten Bu nggih? Nggih apa? Ngapa budal pengajian yang delok-delok sik sing ceramah sapa? Nek sing ceramah seneng ya budal. Yen ora seneng ya rasa-rasa. Wani calon. Ayo ini ki budal kabeh sesek-sesekan budal dalu kaya apa ya ditenteni. Soale sing ceramah ki besapa. Mulai ngapain ini kita lalu dintengi soalnya yang ceramah ini bersepol yang ceramah cahaya orang paham ya wes ngaji ya wajib itu sampean itu ngaji bukan wajib paham bodoh kalau ngerti wajib itu nyampe no ngandani orang wajib maham no panjang aku ra iso maham no sing iso maham no nambung Gusti coba terima kiai kanjeng Nabi ngerayu pamane dungane pamane kon iman nuturi pamane sing jenenge Abu Thalib ken iman ora hasil kan kanjeng Nabi susah terus dihibur karo Gusti Allah innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Muhammad aja sedih tugasmu nyampekno tugasmu ngandani sing iso maringi hidayah mek aku lho ngono makane kula ceramah ngene iki tugasku nyampekno dene kok sampeyan ora paham ora urusanku aku juga sedih misalnya ono sing ora paham ono kep mau metenteng ning ati aku tapi ra mudeng ono kok nganggo utung rupane ya namo terkabate ra mudeng oleh metenteng itu karena dia enggak dengerin kata-kata aku tapi dia nya terpesona memandang wajah aku iya lah metenteng ya mari saya tenang to ora kok malah ngono kalau sekarang pemenang berantem Allahumma sholli ala Muhammad asli aku warga itu itu bukan kami mau sama tutupi tutupi itu BNRL itu BNRL itu sambungnya salah niku aku kok kaget ya. Wong kase mung kok malah ayu-ayu. Tapi pancet on. Wong ngaji niku ku prinsipe padha karo tanduran. Tandurane sing penting manut bencokno. Wes. Jalan sing manut bencokno. Engko ambek Gusti Allah ditukulno godhong, ditukulno kembang, ditukulno buah. Wong kasek madu manut dicono nggone pengajian. Engko ambek Gusti Allah ditukulno godhong rupa ilmu manfaat. Ditukulno godhong rupa rezekine lancar. Amin. Tetunya kabeh. Ben ilmu manfaat ora mbok amini. Ben rezeki lancar. Amin. Ketara nek mabre. Anjir rata-rata sing kudungane ora mabre. Ada uang abang disayang, ada uang abang ditendang. Ada fulus, abang ku elus. Gak ada fulus, cintaku hangus. Berfulus kardus. Ada duit, abang ku kempek. Gak ada duit, aku lari terbirit-birit. Ada dolar, abang tidur di kamar. Gak ada dolar, abang tidur di latar. Ada duit, abang ku uwe-uwe. Gak ada duit, abang ku cute. Ngomong gue cumbu yuk aku anggil jadi gue ngano ilmu manfaat orang masih ngamin baru rezeki latar amin bergeten aku uang kasih madu pokok manut bincok nono pengajian gue ambil Gusti Allah ditukul godong berupa ilmu manfaat amin yang raifas yuk
dipukulno kembang rupa rezekine lancar. Dipukulno buah rupa uripe barokah. Amin. Saiki ana tanduran kok gak manut diencekno. Kuwi nasibe nek ora garing mesti bosok. Tanduran ora gelem diencekno. Nek ora garing mesti bosok. Wong tasik madu kok ora gelem diencekno pengajian. Tidak ngaji kok ora gelem. Kuwi nasibe nek ora garing mesti lane sampean sing sergap-sergap ngaji tenang. Rasa sedih lek nang tangga sampean sugih-sugih tapi ora tau ngaji. Omah tingkat mobil jejer-jejer, rasa meri. Wong dhewe ora seneng ngaji. Nek nek kuwi omahe nang oleh Mas Pi basa. Nang melo kaya ini ngajak istighosa nang melo nggih nang ngerti artine rapopo pokoke melo dikir ngono kadang ana jeneng sing ngomong aku jane yo seneng istighosa dikir aku yo seneng tapi ora artine makane aku ora budal wis pokoke melo karo artine yo kuwi kok sampean sing imami le kadang-kadang taruh hati ini boleh menentang itu bismillah masya Allah la yasukur khayna illallah artinya apa mbak? Buh apa-apa pokoknya mantep yakin le kenyapi lah konono ono ye mesti barokah ya tunggalnya mojo sulawat taruh hati ini rapopo terus nih selawatan roh hati ini gak yobes tau terus nih selawatan mesti oleh syafaat aku capa-capa yang selawatan ngomolek-ngolek nah gitu sama denger di hati ini ya bener boleh gaya nih tau apa-apa ya kembali lo kena bainana yuhari ladana qasi wal qari artinya apa mas? Apa-apa terus loh, wong sholawatan mesti dihadiri kanjeng Nabi makanya kalau seneng begitu kalau nduki langsung mahal mutiara kanjeng Nabi hadir kanjeng Nabi rawo mulane sholawatan ditabuhi nganggo hadroh hadroh ini bahasa Arab hadoro hadir mana nih rawo makanya yang faham apa yang apa yang merubah Islam no Indonesia Ahlus Sunnah wal Jamaah Rangi Raiso Indonesia dibentengi mulai Aceh misalnya Tari Saman berarti Tari Saman kayak yang nanggu hadro kayak klok Netang City Riau Jambi Lampung Onok Zafin tuh kuyang nanggu hadro Melayu no Jawa Timur Ayo jadi cakui jadi rumahnya itu Tari Saman ungkapan bahagia atas Rasulullah Zafir ini joget ini yang dipuning joget ngawur mulanya para habaib tenek ini ungkapan cinta nih namanya kanjeng Nabi saking seneng ini kanjeng Nabi bahagia terus notuban iya kuwi mergo saking bungane ati sampai kelemer-kelemer terekspresi melalui gerakan. Kuwi anggenmu gerakan ini iki perkara ketok susune sindir. Kuwi yo iya. Kuwi awakmu. Mangkane karo Kanjeng Sunan Bonang ora diberantas secara total, tapi islamisasi nilai-nilai keislaman dimasukkan gending-gendingnya di sisi ajaran agama oh terus ono mane ishari ikatan seni hadroh Indonesia hadroh ini kanjeng Nabi hadir ishari ini keplok anggitmu syukur keplok
kuwi kudu plok rondok miring rondok menceng plok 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 terus gerakan sing roda kuwi membentuk tulisan Muhammad. Ora syukur untung-untung jeli-jeli. Sing roda kuwi wae membentuk huruf mem ngene pertama ya. Mem ngene terus ha. Terus dud mengisor bentuk mem. Dud. Kowe rohmu lami mendut-mendut. Doro, soalnya kan jenis Nabi Rawo mungkin dikandangi kok mulanya yang nom-nom sama nek nyanyi gak popo nyanyi tentang cinta nyanyi tentang rindu tapi ungkapkan cintamu dan rindumu pada Allah dan Rasulullah bukan pada kendaanmu. Misalnya kok nyanyi lagu di Roma kenangan sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Kedatangan ini kehadiran atau hadoro hadir. Kedatangan siapa yang kita tunggu sekian lama? Kedatangan Rasulullah. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini datanglah. Rasulullah berjanji kalau kamu membaca selamat dengan penuh cinta, aku janji aku akan datang ke kamu. Lungono. Kedatanganmu ku tunggu telah lama. Telah lama ku menunggu. Menunggu. Siapa yang kita tunggu? Rasulullah. Menunggu. Oh, kudu kira pinter. Kalau enggak mau sholawat, Rasulullah enggak akan hadir. Makanya omah yang paling barokah yang sering digawe untuk sholawat. Desa sing barokah sing sering digawe maca selawat, digawe ngaji. Mergo dihadiri Rasulullah. Omahmu ora tau mbuku maca selawat. Apa akibatnya? Gelisah. Hati gelisah. Sejak kamu ghaflah melalaikan Rasulullah. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Kedatangan Rasulullah, mana bro? Nah, makanya para ulama luar negeri itu pengen tinggal di Indonesia karena melihat keindahan Indonesia, majelis-majelis ilmu, majelis-majelis sholawat digambarkan seperti bintang gemintang yang mengitari rembulan. Rembulannya siapa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, panjenengan para jamaah ini adalah bintang gemintang, walaupun buruk-buruk. Lo nanti kalau sudah dapat pantulan dari cahaya rembulan, dirimu akan bercahaya, hatimu akan bercahaya. Mono walaupun rupa mirip, tapi hatimu penuh dengan Nur Muhammad. Dapat pantulan cahaya rembulan, rembulan itu bahasa Arab ya komarun. Nanya ono lagu nih komarun. Insya Allah, insya Allah. Padahal kaya aslinya tiru wong kasih madu. Wong kasih madu ibu-ibu muslimat tak dibangi. Ya batratim, ya batratim. Nah aku cengkohnya dirubah sidik kalau mahir jen dari insya Allah,
insyaallah. Iku mung ora ro sing ngonangi aku. Padahal asline tiru wong Tasik Madu. Ya Badrotin. Paham. Eneng grup band terkenal di era 70-an jenenge Kos Plus. Kuwi nggih lagu iki lho. Muslim Tasik Madu kuwi selawatan. Allahumma sholli wa sallim ala. Kalau Kos Plus digon Jakarta akhirnya dadi bukan lautan hanya tembak susu. Bahundang kalau cukup menghidupimu. Iki wong kene. Allahumma sholli wa sallim ala. Asline ngono. Kowe kok ora ngandel kowe model iki. Kadang rumokno kok. Bang Tony, Bang Tony, wih tiru cakap kedua ni loh. Ya poi bah, ya poi bah. Ayo ngomong orang anggur lah, saya itu. Tanggal ni kok, belum loh. Mana leh, pikir terus, leh solawatan terus, leh ngaji terus, ge, ge. Kau mau cakap Quran, cuba terus. Rap paham artinya, rapopo, moco terus. Insya Allah, aku akhirnya dipahamno dening Gusti Allah. Mana lo tak kayak contoh ya? Kayak sampean ki dudu wong Arab. Pas lu mau umroh mau ke Arab, kan sampean dudu wong Arab ya? Mambu Arab ya orang, Arab mambu ya orang. Terus lu mau umroh mau ke Arab, dijak omong-omongan karo wong Arab. Sampean kan ora paham blas omongane wong Arab. Nggih. Tidak omong-omongan gelemon engko suwe-suwe sampean paham karepe walaupun ora paham omongane tapi paham karepe. Kulo niku sering diundang ngaji ten luar itu. Lha nek ten mriko niku rata-rata komunikasine nganggo bahasa Inggris. Lah aku ora ngerti bahasa Inggris. Aku ana luar negeri modal bahasa Inggrisku mek loro. Yes karo no. Pokoke nek gratis yes, bayar no. Aku dijak omong-omongan ra ngerti karo omongane wong kono, tapi aku paham karepe. Nyatane wong wancar iki. Tawes. Ngono lho. Bu. Bu. Padha karo ibu-ibu sampean duwe bayi cilik. Wis suwe nek bayi cilik. Cepet yo bapak. Terus bayi kuwi sampean jak omong-omongan. Lah sampean paham omongane bayi niku napa mboten? Ya belas rapopo ora paham ya wis jak ngomong terus. Engko sampean lak paham karepe bayi. Ana ibu-ibu duwe bayi, bayine jak omong-omongan, ibu ora paham terus ngamuk-ngamuk. Ngomong karepe itu jak omong ra kena dipaham, ora cetok omongan. Ra kudu omong ambek kowe. Jak omong blas bisu anake. Wis ra ngerti yo kowe ngejak ngomong. Saman ra ngerti omongane tapi kok ngerti karepe. Saman ra paham omongane bayi tapi kok ngerti karepe bayi. Yo dibono bengi-bengi wis turu. Lha kok bayine nglilir nangis kerencal. Yo nek ibu yo ngerti kok. Tipis to. Makane kok nglilir. Oh, ngerti karepe berarti jaluk ganti popo. Bareng diganti popoke, turu meneh angler. Ngono kok ora suwe ya kok nangis neh, ambek neblek-neblek dodone. Apa-apa. Ngono kuwi ibu ya paham karepe kok. Ngelak ya sayangnya. Jugo kuwi ana jurusé. Trogo, ados, untir. Meniki berdasarkan penelitian. Apa opo-opo tak teliti. Ora nek iki
Sergei. Halo. Menang. Darah aku dipecet cili kok. Ngono sesok ya. Sesok bayine turu ngono maro. Meles kok gele pak ngiwong, gele pak ngiwong. Gele pak ngiwong. Guyu nek gele pak ngiwong. Ngono ku ibu era ngerti kok.